Assalamualaikum guys, jumpa lagi sama Bek Mun. Bek Mun saiki nang omah guys. Jatahe nggak sarapan ya. Kudu sarapan. Iki saiki Bek Mun iki mlaku-mlaku mau ya guys karo mikir ate mangan opo enak ya. Panganan iku nang omah aja jane guys, tapi leren olah kudu goreng, kudu masak. Lek gak masak ora mangan, ceritane ngono. Karena Bek Mun gak tahu tuku roti guys. Roti gawe dhewe roti tawar ya. Saiki Mbek Mun kate goreng roti prata guys mek ora telur. Melu apa ora? Lek melu ayo nang sale nang lamben ojo udo lek melu ya. Sik. Sebentar tak siap-siap nang dhisik. Wis tak siap nih, wis tak umbah guys. Nah. Pakai pawon kene ya. Iki tampane. Tampane iki juga wis mepan iki gawe roti prata iki gawe goreng tok ya guys ya. Jadi roti pratane guys. Oke ya. Wah, kae. Nang jero iki. Nah, lambene ya. Wis njeng racun tau salengo guys. Nah, ngene ae alon-alon kene aja gede-gede ya guys, kompor listrik guys ya. Kompor opo ae oleh. Penting aja gede-gede. Racune wis panas guys, jempung lengo ya. Nah, saya ini mari iki ya guys ya. Oh. Iki gini wis panas. Nah, mari iki ya guys ya. Sambung guys. Iki guys. Jerone kan terbuka guys guys. Oke. Oke. Balik nih, kejang. Kowe mau sarapane Bek Mun wis dadi guys. Tapi Bek Mun gak ngajak sarapan bareng ya guys ya. Bek Mun gak iso sepurane sing akeh. Karena waktune Bek Mun iku sangat sedikit guys buat plok-plok gitu ya guys ya. Jadi Bek Mun harus cepet kerja terus marine masak nyusul sekolah ngono critane. Iki panganane Bek Mun kok mlaku karo kerja karo dipangan timplong-plong ngono. Terima kasih guys buat dukungannya. Salam santun, terus semangat. Semoga sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.